Gusti Allah fi dhillihi ing dalam iyub-iyube Gusti Allah. Atau bahasa lain itu ada 7 orang yang dilindungi oleh Allah dengan perlindungannya Allah. Kapan? Pada saat di mana sudah tidak ada perlindungan sama sekali kecuali perlindungannya Allah. Yaumala dhilla ing dalam dinone ora ono iyub-iyub. Kalau iyub-iyub kan orang kepanasan itu dipayungi, diyub-yubi sehingga kepanasan. Kan orang itu sama saja dengan dilindungi dari terik matahari. Yaumala dhilla ing dalam dinone ora ono iyub-iyub illa dhilluhu kejaba iyub-iyube Gusti Allah. Sinten 7 orang itu yang akan dilindungi oleh Allah. Kapan? Yaumala dhilla itu kapan? Itu hari kiamat. Setelah hari kiamat. Kalau hari ini kena panas, wow, besok yuk masuk gedung nyemplung segoro ini so nyala masih ada air. Tapi kalau sudah hari kiamat sudah tidak ada lagi. Mau apa perlindungan? Apalagi pada saat di roro mahsyar. Ya siapa ya? Matahari yang digambarkan matahari setinggi bun-bun kita, berpakaian nggak pakai pakaian utuh bridging kafe. Cuma nggak peduli. Nggak ada pakaian, nggak ada apa-apa. Terus siapa yang melindungi kalau nggak Allah Subhanahu Wa Taala? Siapa 7 orang itu tadi? Yang pertama al-imamu imam, pemimpin. Al-imamu imam, pemimpin. Al-adilu kang adil. Seorang pemimpin yang adil, bupati, Pak RT, Pak RW, kepala rumah tangga, kepala pondok, ketua pondok, pengurus pondok itu sama, masuk kategori di sini. Kalian yang jadi pengurus pondok masuk golongan 7 orang ini tadi. Tapi syaratnya harus adil. Jangan-jangan nanti yang melanggar itu si A ditaksir seperti ini, yang B gak usah ditaksir di sepuro, ya kan yo, enggak. Yo sing adil. Yang kedua wasyabun lan bocah enom. Yang kedua ada seorang anak muda nasya'a kang tumbuh gede. Nasya'a utawa kang mundak gede. Wasyabun lan bocah enom nasya'a kang tumbuh gede fi ibadati rabbih ing dalem nyembah pangerane syabun. Jadi sejak kecil gambarannya kalau sampai ini sejak kecil ini ibadah terus belajar sholat, wiridan, masuk kita belajar itu. Berarti sampai nggak sadar mulai MI, mulai sanawiyah, SMP sampai aliyah. Jadi masa 6 tahun itu melalui itu dengan cara ibadah kepada Allah. Tidak di jalanan, sedang ewe sedang bonek, orang sing rambutnya koyo ketek itu apa? Ketek biasanya. Mereka tumbuh besar itu di jalan. Kalau sekarang besar di pondok, dalam lingkungan pesantren, lingkungan ilmu. Wasyabun lan bocah enom nasya'a kang tumbuh gede atau muda gede fi ibadati rabbihi wa rajulun. Yang nomor 3. Berarti sampai itu masuk yang kedua ini tadi. Wa rajulun yang ketiga wong lanang, qalbuhu kang utawi atine rajul. Nah ini sampai masuk nggak? Masuk kategori ini nggak? Kalau masuk ini berarti nanti tetap dapat iyub-iyube Gusti Allah, dapat perlindungannya Allah. Warajulun dan wong lanang. Masuk perempuan nggak? Yuk enggak, banding disebutkan laki-laki, jenis kelaminnya laki-laki. Warajulun. Warajulun wong lanang qalbu kang utawi atine rajul iku mu'allaqun, digantung. Iku mu'allaqun utawa gumantungan. Artinya sampeyan itu digantung di mana kan gantungnya? Kalau ingin dapat perlindungannya Allah, fil masjid ing dalam masjid. Artinya ya sampeyan banyak ibadahnya, banyak belajarnya. Artinya diganggu nang pondok. Warajulani yang berapa ini? Imam, syabun, rajul, terus warujulani, berarti 5 orang ini. Warujulani lan bocah lanang loro. Warujulani lan bocah lanang loro tahaban kang demen-demenan sapa rajulan. Laki sesama laki-laki padha senenge.
Tapi senang dalam kategori pertemanan, bukan love. Gua nanti kira homo. Dan ini persahabatan. Sesama perempuan bisa masuk juga, atau perempuan yang menggantungkan hatinya kepada teman yang lainnya, tapi dalam ikatan persahabatan masuk. Warajulani tahaban fillahi krana Allah. Sampai sayang kepada teman itu karena Allah, berteman juga karena Allah, untuk karena Allah. Fillahi krana Allah ijtima'a, kumpul sapa rajulani ijtama'a, kumpul sapa rajulani alaihi ing atase Allah, wa tafarraqalan pisah sapa rajulani yang sudah kelas 3. Ya Allah, belum meninggalkan Al-Amin, misalkan mau pindah kuliah ke Surabaya atau kuliah di Jogja, ya karena Allah saya tinggalkan pesantren Al-Amin, mencari tempat lain untuk meneruskan pendidikan kuliah di Jogja misalkan atau di mana. Kalau yang mau masih meneruskan di sini mana bagus, kuliah banyak, Paciran ada banyak kampus, mau pilih yang model seperti apa. Di Kranji ada, Derajat ada, Bunga juga banyak, Kidul juga, Kidul masih ada, di Dukun ada, Baru Lulung, apa? Miftahul Ulum, Infat ada, Parengan sekarang banyak di daerah sini. Kalau mau sekolah dekat di sini, modelnya masih di sini, ya mau buat tambah bagus. Tapi andai kan terpisah dengan temannya itu karena Allah, dipertemukan juga karena Allah. Warajulun yang keenam, lan wong lanang. Wa tafarraqalan pisah sapa rajulani alaihi ing atase Allah. Warajulun lan wong lanang yang pertama ini paling gawat iki. Tolabathu kang goleki ing rajul sapa imro'atun cewek. Seorang laki-laki yang dikejar-kejar perempuan. Oh iya. Sampai tergoda apa tidak? Kalau tergoda berarti tidak masuk 7 golongan itu tadi. Ini mungkin saja terjadi pada diri sampean. Bisa saja sampai laki-laki ngajine pinter, ya duwe hafalan Al-Qur'an, wis iso ngimami salat, sapa cewek gak pengen dadi bojone sampean? Gak pengen dadi pacare sampean? Pengen dadi makmume sampean? Sampean akan dikejar-kejar oleh si perempuan ini tadi. Tapi nek iso selamat ya oleh perlindungannya Allah. Tapi nek gak selamat, Allah. Orajulun tolabatu imro'atun sawa cewek dataman sibin kang duweni derajat, wis cewek cantik, duwe derajat, duwe pangkat, nasibnya juga bagus, wa jamalin lan kinyis-kinyis. Pak Jamalin lan cantik gitu. Lah yo wis sugih, ayu pisan, sekok pisan, sapa yo? Lanang iki mau. Wajah malinan ayu. Sampai juber nama itu modelnya nih kan piye? Sapa sing gak bertekuk lutut kan? Wis ayu juga iya. Sugih juga iya. Nah, nek sampai iku gelem kemudian dalam artian di sini kira-kira dijak berbuat zina. Bukan niatan untuk menikah. Ayo Mas zina Mas. Wong perempuan itu cantik juga, sugih kok tak bayar sama ini. Ini kalau di perkotaan itu bahasanya apa? Gigolo. Laki-laki yang dijadikan pelancurnya perempuan itu namanya gigolo. Kalau perempuan itu PSK yang digunakan oleh laki-laki, tapi laki-laki digunakan oleh perempuan itu namanya gigolo. Biasanya satu laki-laki itu disewa oleh banyak perempuan. Nah, dia punya kekayaan, punya kecantikan juga. Mas belum tahu gak Mas? Nanti sampai kalau mau tak kasih uang sama ini 10 juta Mas. Kalau sampai gelem, ayo berarti kan gagal untuk dapat perlindungannya Allah. Fakola mongko ngucap sapa rajul, tibae wis buka-bukaan klambi kabeh kok malah senang ngomong. Ini saat temene ingsun iku akhofu wedi sapa ingsun Allah Gusti Allah. Sepurane Mbak sampai ayu tapi aku wedi karo Gusti Allah. Nek pengen halal monggo, pengen halal. Tapi kalau enggak, ya. Artinya misalnya terhindar dari perbuatan maksiat ini.
Aku wedi sapa ingsun Allah ing Gusti Allah. Yang terakhir, wa rajulun lan wong lanang tasaddaqo kang aweh sedekah sapa rajul. Yang terakhir ini seorang laki-laki yang mau sedekah akhfa halnya marakan sapa rajul. Sedekah tapi disamarkan, tidak ada orang yang tahu, meneng-menengan. Hatta la ta'lamu sehingga orang weruh atau orang ngerti. Hatta la ta'lamu sehingga orang ngerti apa shimaluhu tangan kiwane rajul. Ini peribahasan. Jadi orang sedekah menggunakan tangan kanan sampai tangan kiwa karo. Ini benernya kalau logis gak mungkin. Mau tangan itu satu hubungan ini. Mau ngei tangan berbono dosa. Kan mesti. Tapi ini sebagai simbolis majas. Kalau dia memberikan tetangganya, keluarganya, temannya itu gak ada yang tahu. Samar secara sembunyi-bunyi ketika sedekah itu tadi. Apa sing maluhu tangan kiwane rajul ma ing perkara utawa barang tungfiku kang nafaqahaken sapa rajul boten tungfiku kang nafaqahaken apa yaminu faile satelan kang nafaqahaken apa yaminuhu tangan tengene rajul. Tangan kanan memberi, tangan kiri tidak tahu. Yang nomor 7 warajulun lan wong lanang zakaro kang zikir ngaji zikir subhanallah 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 prosesnya turu pikiran Allah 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 turu kok gak iso turu-turu ya sampean gawe zikir dalam hati subhanallah subhanallah subhanallah. Kaisong itu pakai tasbih ya gak usah pasrah ke Gusti. Aku tak mau coba tasbih jenengan sing itu Gusti, tak pasrah jenengan. Apa-apa enggak masalah. Warajulun lan wong lanang zakaro kang zikir sapa rajul Allah ing Gusti Allah kholian ing dalem waktu sepi. Fafadot, nah iki. Fafadot mongko mengek-mengek utawa apa? Milih Bapak muka moler apa ainahu banyu motone rajul. Jadi di malam hari pikir marang Gusti ya Allah subhanallah subhanallah sampai nangis. Nangis napa ya Allah? Sudah hampir 1 tahun saya enggak bertemu dengan orang tua, kangen ya Allah, mongso gak diparingi ilmu barokah manfaat Gusti. Mongso kuwi kalau wingi niku bapak kula niku boten gak ada sepeda sampai saya kula wangsul bapak sih gak ada sepeda Gusti. Paringi suki bapak, paringi rezeki bapak. Kalau sampai doakan sampai nangis-nangis, nangis minta sepura ya Allah, panjenengan sepunten dosa-dosa bapak kula, ibu kula, adik kula, kakak kula, tetangga saya, teman saya, misanan saya, calon istri saya. Apa wae? Konco-konco kudu pondok alami sepuro dosane. Sak malam hari doakan. Tapi teman sampai nggak tahu kalau sedang didoakan oleh Pak tiap malam. Itu bagus. Nah orang yang demikian ini termasuk yang masuk ke 7 golongan yang dapat perlindungan dari Allah. Wa fi Sunan Tirmidzi lan dalam kitab Sunan At-Tirmidzi. Wa fi Sunan Tirmidzi lan dalam kitab Sunan Tirmidzi rupane hadis an Abi Hurairah. Cinarita saking Abi Hurairah kala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sinten qala dawuh sinten Rasulullah salah satu laturatu da'watuhum al-imam adil. Salah satu utawi wong telu. Salah satu utawi wong telu laturatu kang ora ditolak. Ada 3 orang yang doanya itu gak ditolak oleh Allah. Maksudnya apa dia dikabulkan berarti. Laturatu kang ora ditolak apa da'watuhum dumone salasa. Jere Rasulullah ada 3 orang yang doanya itu makbul. Sinten niku? Al-imamu pemimpin.
gubernur, Pak RT, Pak RW, Pak Jokowi, Pak Presiden, semuanya masuk imam. Al-imamu pemimpin al-adilu kang adil. Jadi pemimpin sing adil itu doane makbul. Yang kedua wasoimu wong kang poso. Sampai ini. Sampai ini nek donga kan langsung makjid. Langsung diterima nang Gusti Allah. Makanya akeh donga lho. Mas, donga Mas, aku lagi puasa Mas. Selama sampai puasa, selama itu pula doa sampai itu makbul. Donga apa Mas? Donga apa wae sembarangan. Ya Allah, muga sampeyan aku DP kakek. Ora apa-apa. Ya Allah, muga sampeyan aku dari juragan ndok. Mas. Juragannya para juragan ndok makanya lumayan sih. Di Kranji saya punya teman itu dulu ketika masih sekolah ini dia cita-citanya sih toh jadi tukang rongsok, jadi tukang pengumpul barang-barang bekas terus itu toh sampai sekarang setelah menikah pun dia jadi tukang rongsok, tapi kan mobilnya itu mobilan pakai. Nah tukang rongsok kapal sorbes memang tukang rongsok tapi tukang rongsoknya sorbes kan. Lalu yang dirosok kan kapal selam, kapal tanker itu tadi. Rongsokan ngono kan butuh rongsokan antum-antum cek-cek itu enggak kan. Makanya kalau ketemu kanca kerja apa? Ah, suka rongsok. Saat di sepeda dia enggak tahu apa sih ini rongsok sih. Kapal Mas. Lalu boneka kapal itu berapa kayak dia? Nah, dan rongsokan di kapal itu berapa puluh kayak? Kan mahal banget kan. Nah, kayak di Madura kan banyak dari itu rongsok orang Madura. Tapi orang-orang Madura itu kan rongsokan berkualitas, sugi-sugi banget. Tapi terakhir aku ya orangnya bagus-bagus dulu, wongnya telaten dan nggak gampang menyerang. Hinna yuftiru ing dalam nalikane buka. Berarti bumone sampean ketika buka, pas buka itu tadi sebelum doa. Sampai juga di sini ya Allah, muga-muga sekolah iki tambahke. Paringi anak sepinter, paringi keluarga sing sakinah mawaddah, kamu berdoa. Jadi doanya orang puasa ketika hina yuftir, ketika sedang berbuka. Makbul. Jadi Gusti jere Rasulullah la turatu ta'watuhu, tidak ditolak doanya. Yang ketiga wa da'watul madlumi. Dumone wong sing didolimi utawa dumone wong kang aniaya, wong kang dianiaya. Nak jan iku wong iku gak ahli ibadah lho Mas. Makanya hati-hati. Nek ana kanca kok dianiaya, masih dhek iku bukan ahli ibadah, tetep makjub dumone. Muga iku wong gendeng ana dianiaya wae. Iso kan sama saja. Masih dia itu anak yatim piatu, dia bukan ahli ibadah, tapi ketika dia orang dianiaya, itu koncone wis tok Gusti Allah. Orang dianiaya koncone Gusti Allah. Makane dungane iku manjur. Aja bisa-bisa nganiaya koncone. Najan sampe gede dhewe, aja nganiaya sing cilik. Yarfa'uha fawqal ghamami wa tuftahu laha abwabus sama. Wa ta'matul madlumi lan dungone wong kang dianiaya yarfa'uha kang ngangkat ing dakwah faqal ghamami ing dalem sak dhuwure mendung, di atasnya mego, di atas mendung. Doa itu diangkat ke sana. Wa tuftahu wa tufattahu lan dibukaaken laha krana arae dakwah, krana arae donga apa abwabus samai pira-pira lawange langit. Wa yaqulu lan dungo lan ucap Waya kudulan ucap sapa mazlum. Boten. Waya kudulan dawuh sinten ar-rabbu pangeran. Setelah melihat tiga orang itu tadi, waya kudulan ngendika utawa dawuh sinten ar-rabbu pangeran azza khaliqahu
Wa izzati demi kemuliaan ingsun. Wa izzati demi kemuliaan ingsun la angsuran naki. Yaktine bakal nulungi sapa ingsun ing sira. Sapa ya ada madlum itu tadi. Ada 3 orang. Wa izzati demi kemuliaan ingsun la angsuran naki. Yaktine temen nulung bakal nulung teman sapa ingsun ing sira. Walau ba'da hinin senajan sakwise pirang-pirang mongso. Hati-hati Mas, kalau masih ditolongi. Najan wis berlaku suwe ditolongi sampai biyen, tapi tetap akan ditolong oleh Allah. Makanya walau ba'da hinin senajan sakwise pirang-pirang mongso. Wal imamu utawi imam guna ing dalam iki panggonan. Apa yang dimaksud imam di sini harus pemimpin, harus DPR, harus bupati. Ya walau guna ing dalam kene iro panggonan iku layakunu ora ana sapa imam. Huwa ya imam iku al khalifatu pemimpin. Berarti yang dimaksud al imamul adil itu tidak harus khalifah, tidak harus pemerintahan, pejabat-pejabat secara administrasi. Bisa saja mereka pemimpin dari segi sepuh kekeluargaan, pemimpin kelompok, fahasil mongko milang-milang. Afis sultana utawa raja, presiden. Awil sultana utawa raja, awil amira utawa ratu. Fi syu'uni siyasati ing dalem tinggae biro-biro politik. Apa yang dimaksud imam itu? Imam adil ini harus dia khalifah, harus sultan, atau harus amir, atau orang-orang yang hanya memegang tampuk kepemimpinan dari segi politik. Berarti kan DPR termasuk itu. Tapi jadi kita tinggi buatan bal huwa balik utawi imam iku kuluman sakabehane wong. Tetapi yang dimaksud imam di sini itu semua orang. Bal huwa balik utawi imam iku kuluman sakabehane wong lahu kang iku tetep keduwe man wilayahun utawi kekuasaan. Pengurus pondok ya termasuk karena dia punya kekuasaan juga. Apa wilayahun kekuasaan ala ghairi ing atase liyane. Pengurus pondok, ketua pondok kan punya kekuasaan kepada anggotanya, kepada para santri. Ala ghairi ing atase liyane fi ayyi ing dalam endi-endi min umurihim saking perkorone man wa ing kanat senajan ono sapa imam wa ing kanat boten rujukan boten ke imam ke wilayah nggih. Wa ing kanat senajan ono apa wilayah senajan kekuasaannya itu sogirotan kecil, cilik. Berarti kekuasaan yang kecil sekelasnya pemimpin rumah tangga. Wa ing kanat senajan ono apa wilayah kekuasaannya itu tadi iku sogirotan cilik siasatan utawa politik awit bisa diatan utawa tujuan awit istima'iyatan utawa sosial aw sakofiyatan utawa sakofa itu persukuan. Wa hatta ailiyatin sehingga kekeluargaan, bahkan sampai wilayah keluarga juga. Wa takunu lan ono apa al-qaidatu kaidah
fil wilayati ing dalam kekuasaan ala ghairi ngatasé wong liya kama wadohat koyo oleh pertelo utawa jelas fil hadis sabik ing dalam hadis kang dhisik ya utawi hadis iko iqamatul adil jumenengaken keadilan iqamatul adil jumenengaken keadilan fima ing dalam perkara bainal ifrodi ing dalam antaranya ijen fiha ing dalam ma wa yakunu lan ono fal adlu sifat adil wa yakunu lan ono fal adlu adil dia yo adil iku ainur rahmah kahanane rahmah bihim kelawan nas lawan seluruh manusia jami'an hale sekabian. Jadi adil sifat adil itu ain itu biasa sumber utama atau kahanan. Wa fi sahih Muslim lan ing dalam kitab sahih Muslim qala dawu sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innal muqsituna indallahu alaman biro min nur man an yaminir rahman azza wa jalla wa kilta yadaihi ila akhirih. Qala dawu sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innal muqsitina indallah innal muqsitina sak temene pira-pira wong kang gawe adil innal muqsitina sak temene pira-pira wong kang gawe adil orang yang berbuat adil seimbang indallahi mungguhe Gusti Allah indallahi dalam sandingi Allah iku ala mana biro ing atase biro-biro mimbar itu tempat yang paling tinggi di masjid itu kan mimbar. Kalau di masjid ada mimbar itu mesti tempat yang paling tinggi dan tempatnya orang khusus. Alamana biro ing atase biro-biro mimbar min nurin saking cahaya. Min nurin saking cahaya an yaminin saking sisi tengah. An yaminir rahmani saking kerso dalam Allah kang Maha Rahman. Yamin itu biasa diartikan kekuasaan. An yaminir rahman saking kerso dalam Allah kang Maha Rahman. Azza wa jalla azza mauluhur wa jalla lan maha aku. Wakil tayadaihi utawi mengkono tangan loro. Utawi mengkono tangan loro. Itu yaminun tangan. Alladzina rupane wong-wong akeh. Ya diluna kang podo gawe adil. Alladzina wong akeh ya diluna kang podo gawe adil sapa alladzina fi hukmihi. Fi hukmihi ing dalam keputusane alladzina. Fi hukmihi ing dalam keputusane alladzina wa ahlihim lan keluargane alladzina. Wamalan perkara walu kang padha nguasani sapa alladzina baik ketika mengambil keputusan berbuat adil kepada keluarga atau segala sesuatu yang ia kuasai dia dijadikan pemimpin untuk memutuskan. Wa fihi lan ing dalam hadis aidon hale maneh padha karo
innal muqsitina 'indallahi ma la manabir. An Ma'qil bin Yasar, saking Ma'qil bin Yasar al-Muzanni. Kala ngucap sapa Ma'qil. Kala ngucap sapa Ma'qil, ini sak temene ingsun iku sami itu. Ini sak temene ingsun iku sami itu midhanget sapa ingsun Rasulullah ing utusane Allah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale ngendika sinten Rasulullah mamin abdin yastar'ihillahu ra'iyatan yamutu yaumal yamut wa huwa ghasyun li ra'iyatihi illa haramallahu alaihi jannah. Subhanallah. Mamin abdin ora ana iku saking kawula Mamin abdin ora ana iku saking kawula yastar'ihi kang amrih kuasaaken yastar'ihi kang amrih kuasaaken yang memberikan kekuasaan sinten Allahu Gusti Allah ra'iyatan ing rakyat utawa kekuasaan yamutu mati sapa abdin yamutu mati utawa modar sapa abdin yauma yamutu ing dalam dinane modar sapa abdin yauma yamutu ing dalam dinane mati sapa abdin wa huwa halil kali abdin hamba yang dapat kekuasaan itu tadi iku wasun sembrono utawa mbujuki iku wasun dengan amanah iki blawur itu tidak amanah, tidak menepati janji, tidak sesuai kapasitasnya. Wa utawi abdi niku wasun mbujuki li ra'iyatihi maring rakyate abdi. Seorang pemimpin yang bujui nyepeleno amanah wis kadung diangkat dadi pengurus pondok kok tibae ledah ledek kaya gedebok gak tenanan illa harama kejaba ngaramaken sinten Allah Gusti Allah illa harama kejaba ngaramaken sinten Allah Gusti Allah alaihi ing atase abdi. Subhanallah. Al jannata ing suwarga diharamkan swarga untuk dia, untuk para pemimpin, para penguasa, para pejabat yang tidak menjalankan amanah sesuai kebijaksanaan. Wa fi musnad Imam Ahmad, lan ing dalam kitab Musnad Imam Ahmad. Imam Ahmad bin Hanbal itu punya musnad, namanya kitab musnad, kitab yang kecil. Rupane hadis an Sa'd bin Ubadah, saking Sa'ad bin Ubadah. Saking Sa'ad bin Ubadah wala ucap sapa Sa'ad bin Ubadah. Sami tuhu midhangetaken sapa ingsun. Midhangetaken sapa ingsun ing hadis utawa ing dawuh. Midhangetaken sapa ingsun ing hadis ghairu marratin ora sak ambalan. Wala marrataini lan ora ambalan. Artinya si saat itu cerita dia mendengarkan berkali-kali dawuh dari Rasulullah, bukan cuma satu kali, bahkan dua kali, lebih dari itu. Yaqulu halai ucap sapa Sa'ad bin Ubadah. Yaqulu halai ucap sapa Sa'ad bin Ubadah qala dawuh sinten Rasulullah. Ma min amiri asyaratin illa yuktadihi yawmal qiyamah baghlulan la yafukkuhu min dhalikal ghulli ilal adl.
Mamin amiri asyaratin ora ana iku saking pemimpine wong 10. Mamin amiri asyaratin ora ana iku saking pemimpine wong 10. Illa yuta kejaba ditekaaken. Illa yuta kejaba ditekaaken bihi kelawan amir yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat. Para pemimpin-pemimpin itu tadi akan didatangkan pada saat hari kiamat, didatangkan oleh Allah disudono nang rakyat-rakyat. Hei para pemimpin di dunia, lihat iki. Hei para rakyat sing dipimpin nang bapak iki. Nah, belum presiden iki, belum pemimpin iki. Tapi didatangkan oleh Allah, didatangkan Allah dalam kondisi mahlulan, diborgol atau dirantai. Mahlulan diborgol atau dirantai la hukuku kang ora ono bisa nyopot atau mengudari menyopotnya. Kang ora ono bisa ngudari ing mahlulan min dalikal guli saking menggono-menggono belenggu atau rantai. Min dalikal guli saking menggono-menggono rantai ilal adlu kejaba adil. Jadi nanti semua pemimpin itu akan dirantai. Rantai itu tidak bisa dilepas oleh apapun rantai tersebut kecuali oleh adilnya dia. Kalau nggak adil berarti nggak bisa melepaskan rantai itu tadi. Semua pemimpin akan dirantai. Tenang lah, sampai nggak pegang bakal ganti pemimpin. Yang laki-laki pemimpin keluarga, pemimpin kanggo adik-adik, mungkin hari ini sudah jadi pemimpin. Kalau yang punya adik, yang cewek juga sama, pemimpin kepada anak-anaknya. Jadi pemimpin kepada keluarga, kepada adik-adiknya kan pemimpin juga. Perlakukan dengan adil. Wa fi sahih Muslim lan ing dalam kitab Sahih Muslim rupane hadis an Abi Hurairah saking Abi Hurairah kala ngucap sapa Abi Hurairah kala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al muslimu akhul muslim la yaghlimuhu wa la yakhdhuluhu wa la yahqiruhu. Al muslimu utawi wong muslim, al muslimu utawi wong muslim iku akhul muslimi, dadi sedulure wong muslim. Wong muslim itu saudara. Gak peduli organisasinya iki apa. Sing penting nyembah Gusti Allah. Kitab Al-Qur'an, nabine yang Muhammad, dudu Nabi Yusuf. Sekarang ada orang namanya Yusuf ngaku Nabi yang ke-26. Ngakunya tapi do YouTube. Baru kemarin menjadi DPO. Dan jadi orang pencarian. Dia mengaku Nabi yang ke-25. Nabi yang pertama kan ada, Nabi yang ke-25 itu Nabi Muhammad, Nabi ke-26. Alhamdulillah. Qala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-muslimu akhul muslim la yamlimuhu. Orang nganiaya sapa muslim ing muslim. Orang nganiaya sapa muslim ing akhul muslim. Masa muslim iku menganiaya temannya kan gak mungkin. Wala yakhdhuluhu lan ora ngasoraken sapa muslim ing akhul muslim. Lan ora ngasoraken, merendahkan. Wala yahqiruhu lan orang ngremehaken. Lan orang ngremehaken sapa muslim ing akhul muslim. At-taqwa utawi takwa hauna ing dalem kene ira panggonan. Hauna ing dalem kene ira panggonan. Wa yushiru maksudnya ya apa? At-taqwa. Rasulullah ini jelas seperti ini. Orang muslim itu tidak akan menghina orang muslim yang lainnya. Orang muslim tidak akan menganiaya, mendolimi temannya, merendahkan temannya, bahkan menghina temannya. Tapi takwa. Rasulullah ini kira-kira demak dadone kaya ngene iki. Takwa. Di sinilah tempatnya takwa. Wa yusirulan awe isaro sinten Rasulullah
ila sadri maring dodone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kelawan terus ambalan. Berarti disinilah ini takwa. Di sini namanya takwa. Bihasbi mri'in minasyarri. Bihasbi mri'in kelawan milang-milang awak-awakan utawa seseorang. Kelawan milang-milang awak-awakan minasyarri saking elek. Minasyari saking elek apa ayat kira yen to ngino utawa merendahkan. Ayat kira yen to ngino sapa imriin. Ayat kira yen to ngino sapa imriin aku ing dulure imriin al muslimah kan muslim. Akhohui dulure imriin al muslimah kang muslim. Sapa kulo muslimin saben-saben wong muslim. Oh, salam boten fail. Boten fail sudah diikuti. Kulo muslimin utawi saben-saben wong muslim. Nanti kulun itu diartikan juz'iyah juga boleh, diartikan kuliah juga boleh. Kalau juz'iyah berarti kan saben-saben, setiap. Kalau kuliah nanti maknanya semua. Jadi kulun muslimin utawi sekabehane wong muslim. Ala muslimi ing atase wong muslim liya iku haram. Loh, wong muslim dengan orang muslim yang lain itu haram. Maksudnya itu haram. Kan alat itu haram, ya enggak. Dimaksud di sini tamuhu ketiye muslim. Bahwa darahnya orang muslim itu haram. Jangan sampai dialirkan. Nanti ada gelut, ada perang, ada bunuh diri. Wa maluhu lan hartane muslim. Mencuri hartanya orang muslim. Orang muslim mencuri hartanya orang muslim itu haram hukumnya, enggak boleh. Jadi hukum apa yang paling bagus? Kan paling bagus kan luar biasa ini. Dawuh Rasulullah. Jadi sampean pulpene koncone sampean itu haram kanggo sampean. Artinya haram untuk diambil. Wa irbuhu lan harga dirine muslim. Utawa perwira. Perwira itu harga diri. Utawa kehormatane. Ya jangan direndahkan, jangan disepelekan, jangan dihina. Wa qala lan ucap sapa Imam Nawawi bisa tinggi ing dalem kitab Syarah Imam Nawawi bisa tinggi ing dalem kitab Syarah Imam Nawawi lil hadis manil hadis al khadlu tarkul i'ana wan nasr wa ma'nahu idas ta'ana. Al khadlu utawi ngino utawa merendahkan. Al-khadlu utawi meremehkan, merendahkan. Iku tarkul i'anatin ninggal nulungi. Iku tarkul i'anatin ninggal nulungi wa nasrul tegese nulungi. Wa maknahu utawi maknane al-khadlu. Wa ma'nahu utawi maknane al-khadlu iku idasta'ana. Idasta'ana nalikane njaluk tulung idasta'ana nalikane njaluk tulung sapa wong utawa muslim bihi kelawan utawa dulure muslim fi daf'in zalimi ing dalem nolak aniaya. Fi daf'in zalimi ing dalem nolak aniaya wa nahwi hilan sepadane zalim lazimahu mongko wajib ing muslim apa i'anatuhu nulungi muslim. Jadi ketika temannya itu dianiaya, ya kita harus menolong itu dua-duanya. Untuk tidak menganiaya orang lain itu termasuk menolong muslim itu. Apa i'anatuhu nulungi muslim.
ida amkanahu nalikane kongang sapa muslim. Kongang itu mampu, ada kesempatan. Ida amkanahu nalikane ada kesempatan. Wa fi musnadi Imam Ahmad lan ing dalam kitab musnadi walam yakun lahu walam yakun lan ora ono walam yakun lan ora ono lahu kadue muslim apa udur syar'iyyun kang bangsa syariat. Ketika ada teman orang lain yang membutuhkan pertolongan dia nyoyo, selagi sampai enggak ada udur syar'i wajib menolongnya. Wa amma wala yahqiru anapun utawi lafal wala yahqiru anapun utawi lafal la yahqiru ai la yahtaqiru tegese orang ngino untuk ngremehno tegese orang ngremehno sapa muslim ing akhuhu ing saudarane. Fala yukirulan ora ingkar fala yukirulan ora ingkar alaihi fala yukirulan ora ingkar sapa muslim alaihi ngatasi akhu wala yastasghiruhu lan ora milang-milang cilik memandang kecil pak santai cilik tadi kere wae oh kenang yang bilang-bilang cilik. Wala yastasghiru lan orang bilang-bilang cilik sapa muslim ing akhuhu wa yastaqilluhu lan tegese bilang-bilang saiti tegese bilang-bilang saiti sapa muslim ing akhuhu. Wa fi musnadi Imam Ahmad lan saking musnad Imam Ahmad lan ing dalam kitab musnad Imam Ahmad rupane hadis an Abdillah hadis saking Abdullah bin Amr anin Nabi saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala iyyakum wa dzulma fa inna dzulma dzulmatu yaumil qiyamah wa iyyakum wal fahsya qala dawuh sinten Nabi iyyakum wa sira kabeh iyyakum wa sira kabeh wal dzulma ing ngani oyo iya kumpul dio siro kabeh wa dzulma ing nganiaya fa ina dzulma mongko sak temene nganiaya iku dzulumatu pepeteng itu kegelapan apa dzulumatun pepeteng yaumal kiamati ing dalem dina kiamat yang lain itu cerah padang sampai niku mendapat kegelapan bewengan sampai dina kiamat. Wa iyyakum lan mudya sira kabeh wal faksha ing penggawean kang elek atau penggawean kang dianggap buruk. Fa innallaha la yuhibbul faksha wa tafahsha. Fa innallaha mongko sak temene Gusti Allah iku la yuhibbu ora demen sinten Allah. Wal faksa ing penggawean kang keji, penggawean sing elek, penggawean yang hina. La yuhibbu ora demen sinten Allah al fuksha ing penggawean kang keji, penggawean kang hina. Wala tafahusya lan penggawean kang dianggap hina. Wa iyyakum lan wedya sira kabeh wasuha ing medhit pelit. Wah, kiriman jajan teko wong tuwa oleh sambangan dilebono lemari saya bosok. Ora dibagi-bagi ngono. Boro-boro kok koncone sak kamar. Aku wis sing melu mulang ngaji ora dikiri wae ini kok ora diparingi. Tengah poso. Fainahu mongko sak temene kelakuan
innahu monggo temene kelakuan iku ahlaka ngrusak apa dolim iku ahlaka merusak apa dolim, ada faksha, ada tafaksa dan ada suka. Man ing wong bahwa perbuatan-perbuatan itu tadi itu akan merusak seseorang. Ahlaka mis merusak man ing wong tanakan ono sapa man qablakum dalam sadurunge sira kabeh. Bahwa dulu ada orang-orang yang pernah berbuat lali, berbuat dolim, berbuat keji, berbuat yang demikian tadi. Mereka semuanya itu orang-orang sebelum kita. Qablakum dalam sadurunge sira kabeh. Amarohum perintah perintah ing kaum amarahum perintah ing kaum fil qati'ati kelawan medhot fil qati'ati kelawan medhot apa medhot seduluran faqatu'u mongko padha medhot sapa sira kabeh. Wabil bukhilan kelawan medhit babakhilu mongko padha medhita sira kabeh. Bil fujuri kelawan gawe elek utawa gawe fujur, gawe lacut. Bil fujuri kelawan gawe lacut melampaui batas. Bawa jarum mongko padha lacut sapa sira kabeh. Kala ngucap sapa Abdullah bin Amr. Pakoma mongko jumeneng sapa rajulun wong lanang. Pakoma mongko jumeneng sapa rajulun wong lanang. Pakola mongko ngucap sapa rajul ya Rasulullah. Utusane Allah Rasulullah ayun Islam utawi dine Islam. Iku afdalu luwih utama. Kala jawab sinten Rasulullah. Kala jawab sinten Rasulullah ayat selama ing yen to selamat. Ayat selama ing yen to selamat utawa damai, peace. Ayat selama yen to damai utawa selamat sapa al muslimuna wong-wong muslim. Ayaslim al muslimuna sapa wong muslimin lisan ika samping lambe sira gak dirasani gak difitnah waya tiga lantangan sira gak dicolong gak dijiwiti gak ditakali. Wa fi sahih Bukhari lan dalam kitab Sahih Bukhari rupane hadis an Anas radhiyallahu anhu saking hadis saking Anas radhiyallahu anhu kala ucap sapa Anas kala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam unsur akhaka zaliman aw madluman unsur nulunga sira akhaka ing dulur sira akhaka ing dulur sira zaliman kang nganiaya liman kang aniaya auman luman utawa kang dianiaya. Tolonglah mereka yang menganiaya dan yang dianiaya. Kalau dikiaskan, tolonglah maling dan orang yang dimalingi. Dan nolong maling itu piye? Ya paling tidak menasihati. Kalu padha takon para sapa sahabat. Ora bingung. Unsur aku kanggo liman umat luman bingung. Ya Rasulullah maksudnya piye? Nulungi wong sing dolim piye maksudnya?
Berarti nek itu ibadah tolonglah maling dan tolonglah orang yang akan dimalingi. Dan tolong maling berarti ketika penyongket kemana dia wangi nyongket bisa. Atau dia wangi musuhnya kan. Atau kepiye. Kalau padha takon sapa sahabat ya Rasulullah, utusane Allah. Hadza hadza suruhu madluman pakai bata suruh dzaliman. Hadza utawi ikilah wong iku nang suruhu nulungi sapa ingsun ing wong madluman kang dianiaya. Wis biasa gampang Rasulullah kalau kita membantu menolong orang yang teraniaya, menolong orang-orang melarat, orang-orang kere, orang-orang yang dianiaya, gampang Rasulullah, kita sudah terbiasa. Fakaifa nang suruhu dzaliman, fakaifa mongko hale kaya apa nang suruhu nulungi sapa ingsun ing wong. Dan terus bagaimana kita menolongi orang tersebut dzaliman hale nganiaya, orang yang menganiaya? Ola jawab sinten Rasulullah tak khudu ngalamo sira kabeh fauqa yadaihi ing sakdure tangane dzaliman. Nah ini juga masalah maksudnya pripun? Cekel tangane ketika dia menganiaya, kita menghentikannya, mencegahnya agar tidak menganiaya. Minimal itu di situ. Atau kita punya kekuasaan, orang itu tidak bisa berbuat lalai, diberi peraturan. Orang-orang para rentenir dilarang meminjami uang kepada para guru misalkan. Kan itu juga termasuk peraturan. Ketika saya punya kekuasaan, jadi menyelamatkan para guru, cek di keneran rentenir. Wa fil muwatta lan ing dalam kitab muwatta li Imam Malik kedua Imam Ibnu Malik atau Imam Malik. Ini kitab hadis pertama kali yang dikarang dan dianggit dibuat, namanya kitab Muwatta. Cuman banyak ulama yang masih berselisih bahwa kitab Muwatta itu bukan kitab yang murni hadis, tapi masih bercampur. Tapi diakui secara umum bahwa kitab Muwatta itu satu-satunya kitab pertama kali yang dikarang. An Yahya al-Mazini saking Yahya al-Mazini anna Rasulullah satu menit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ola dawuh sinten Rasulullah la dororo wala diror, la dororo ojo gawe kemelaratan sira kabeh, la dororo ojo gawe kemelaratan, la dororo ojo gawe kemelaratan wala diroro lan ojo melarati. Ini seperti kaidah fikih la diror wala diror. Jadi berbuat kerusakan, berbuat kemelaratan atau menciptakan sesuatu yang bisa membuat orang itu melarat, itu hukumnya haram. Sama saja ketika orang membuat kebijakan yang merugikan rakyat, itu hukumnya haram. Karena apa? Itu doror wala diror. Warodalan kelaku fi syarah Sunan Ibnu Majah. Ing dalam kitab syarahnya Sunan Ibnu Majah, anna diroro satu meneh kemelaratan. Wa diroro lan tegese kemelaratan. Ila huma yo karo-karone doror wa diror. Iku bimakna wahidin kelawan makna siji. Bimakna wahidin kelawan makna siji, doror dan diror itu maknanya satu, sama-sama masdar, isi masdar. Wa huwa utawi doror wa diror, wa huwa utawi diror iku khilafun naf'i, sakwalie utawa nulayani kemanfaatan. Waya kunulan ono opo jama'uma kumpulakene lafal dororo lan lafal diroro. Kenapa menggunakan dua kata dengan makna yang sama? Alasannya apa? Padahal artinya sama, artinya satu. Lintak di krono kuatakan, tujuannya untuk menguatkan.
Wakilalan diucapaken al awalu utawi kang kawitan iku apa ya dororo itu tadi. Yang kedua kan diror, yang pertama doror. Yang pertama di fathah, yang kedua di kasrah. Wakilalan diucapakan al awalu utawi kang awal iku ilhaqu mafsadatin. Nemu akan kerusakan, untuk mengadakan sesuatu yang rusak. Ilhaqu mafsadatin, nemu akan kerusakan mutlakon halin mutlak. Berarti kira-kira membuat kerusakan secara nyata, secara langsung. Basrani lan kawin pindo iku ilhaqu mafsadatin, nemu akan kerusakan ala wajhi muqabalat, ing atase dalan sakwalike. Kalau dia tidak mau berbuat kemanfaatan, sama saja dia sedang menciptakan kerusakan. Berarti sakwalike. Wa fi muntaqilan ing dalam kitab Al-Muntaqi An-nadiroro wa malaka fihi manfaat. An-nadiroro sak temene lafal diroro. Sak temene lafal dororo iku huwa utawi doror iku ma perkara. Laka kang kedue sira fihi ing dalem apa manfaatun manfaat. Malaka, kamu tidak memiliki manfaat. Wa ala jarika lan ing atase tangga sira fihi dalem apa madarratun kemelaratan atau sesuatu yang berbahaya. Wa diraru utawi lafal diraru iku ma perkara laisa kang ora ono. Iku ma perkara laisa kang ora ono laka kedue sira fihi ing dalem apa manfaatun manfaat. Kamu tidak memiliki manfaat pada benda itu tadi. Wa ala jarika lan ora lan ing atase tangga sira apa madharatu bahaya. Yang namanya diror itu manfaat untuk kamu saja, tapi tidak manfaat untuk orang lain. Tapi kalau diror itu buat kamu tidak ada manfaatnya, buat orang lain juga tidak ada manfaatnya. Perbuatan tersebut bisa perbuatan, bisa barang. Wa fi sahih Muslim lan ing dalam kitab Sahih Muslim. An Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satemene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala dawu sinten Rasulullah atadruna mal muflis atadruna apa to ngerti sapa sira kabeh atadruna apa ngerti sapa sira kabeh mah iku apa al muflisu utawi wong kang bangkrut. Qalu padha jawab sapa sahabat al-muflisuna utawi wong kang rugi utawa bangkrut bina ing dalem kita iku man wong la dirham kang ora duweni dirham la dirham kang ora duweni dirham lahu kedue man wala mata'alan orang duwe bondo sopoman. Yang namanya orang bangkrut, orang rugi itu orang yang tidak memiliki uang dan tidak memiliki harta. Faqala mongko dawuh sinten Rasulullah innal muflisa sak temene wong kang bangkrut min ummati saking umat ingsun yakti kang teko sapa ummati yaumul qiyamati ing dalem dina kiamat. Pada saat dari kiamat disolatin kelawan solat, wasiamin dan puasa, wasakati dan zakat.
Wayatilan teko sopo umati kot syatama teman-teman misuh sopo umati hada ing iki wong wakodawalan nuduh tua ngarani daleh sopo umati hada ing iki wong wa akalalan mangan sopo umati malah hada ing hartane iki wong wasafakalan ngileaken to merangi wasafakalan ngileaken dhamma hada ing ketieh iki wong waturu balan mukul sopo umati hada iki wong wayuto mongko diparingaken hada iki wong min hasanatihi saking kebagusane umati wa hadalan iki wong min hasanatihi saking kebagusane alati fa in faniyat mongko lamun entek fa in faniyat mongko lamun entek apa hasanatuhu kebagusane umati obla ayu to ing dalam satu yen to tutup utawa tuntas obla ayu to satu yen to den sautangi utawa tuntas apa mak barang alaihi kang iku tetep ing atase umati ketika hutang-hutang yang masih banyak belum dia lunasi ukhidha mongko dialap min khotoyahum saking keluputane wong min khotoyahum saking keluputane wong faturihat lan di uncalano apa khotoya alaihi ngatasi umati summa turi mongko diuncalaken sapa umati binari ing dalem neraka paman mongko tawi sapa wong iku syahidan nekseni sapa wong paman mongko tawi sapa wong iku syahidan nekseni sapa man bil islami kelawan Islam wa ta'ala mandut sapa man bin tibail Mustafa kelawan mandut ing Nabi Muhammad kang den pilih alaihi wajib ing atase man alaihi wajib ing atase man apa ayat ta'anda yen to ngedoi sapa man kullal bumti ing sekabehane pengadoh ing sekabehane pengadoh anil dzulmi saking nganiaya bin nasi kelawan manungsa wal baksu bihim lan ngrugiaken bihim kelawan nas wal ihtikori lan ngremehaken alaihim ing atase nas wal idraru lan bahayaken bihim kelawan nas fa inna kulla dzalika mongko temen setubune mengkono-mengkono kabeh doli bakas ikhtikor idron iku yum'iduhu ngadohaken apa dzalik iman iku yum'iduhu ngadohaken apa dzalik iman anil islami saking Islam anil islamil Mustafa saking Islame Nabi Muhammad kang den pilih wa yaj'aluhu lan dadi akan iman ba'idan kang adoh
ani rahmatillahi saking rahmate Gusti Allah. Tinggai Gusti Allah Ta'ala kale maha luhur sinten Allah fid dunya ing dalam dunya wa fadlihi lan kanugrahane Allah wa fadlihi lan kanugrahane Allah fil akhirati ing dalam akhirat.